ora padha. Enek sing busanane kok Partai Demokrat, ana sing ket Golongan Karya, ana sing ket PKB, sing ireng iki ta kuwi. Nasdem. Ora apa-apa. Klambi iki gur tenger, klambi iki gur aling-aling, sing penting gelaring ing mangke budaya ingkang adiluhung saged ndadosaken bingah tuwin senenge panjenengan. Ingkang kalih Kaboyong saking Desa Ketroharjo, Kecamatan Tulangan, Kabupaten Pacitan. Genduk Yulia Rama. Ingkang angka 3, giliran ingkang angka 3 Triwidyawati ingkang mijil saking Kecamatan Tulangan manggen wonten Padesan Wonosidi, Lisa Amelia. Rada Kidul dhewe perbatasan Trenggalek. Celakipun PLTU Sudimoro Kabupaten Pacitan, cedhake PLTU pun meh panggul Rosi Rusmala. Niki sing paling adoh dhewe. Bature iki budale iki jam 7 iki mau ngrumput pitik urung medhun ketlangkringan wis budal mergo adoh banget. Mijil saking endi namamu itu? Gunung Puyang. Gunung Puyang apa? Mulur Icek. Gentong, Pak. Gentong. Nggih. Oh, ana basa gentong memang. Gendok Rizka Gentong. Rizka. Kayak gini saya. Sinta di mana alamatnya? Salim Masalinda di mana alamatnya? Wala ali wala anta iman alamatnya. Wala ali wala anta iman alamatnya. Cangkep kan sampun kalau tembangan Demang panjenengan. Lekasing sedya saking kadang-kadang ki swara sapa anggenipun arsa ing kaya neleng melangkung mrem yang agung marsudi ing reh budaya karo luhuring budaya dadya ukur ning jiwa Jawi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula kaget kemandang gawe gotrah dene pripun saking kadang-kadang ki swara sapa makarya to.
Pertiwi padukuhan klebu nyuwun pangestunipun nyuwun idilan berkah pangestunipun saking Gusti Kang Mulbengrat tunggal guru aja ganggu tunggal bolo aja nggodha cok makaraya rahayu ning sedya kasinggihan katuraken semoga Thank you.